Yo nduk Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek wanci gara-gara kuwi intinya inti sejatine penonton wayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Nah, kalau mau menehi tembang sing klasik apa? Jineman yo gelem. Apa kira-kira nduk Ken? Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh langgam, siap. Dibawani mboten? Oh iya no dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. oh Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah kok mengke enek sing WA aku ki kan. Sinten? Gila tak wacane ya. Nah, aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku to, matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene lek iso njajal bawa nono kok nembang si Niken coba. Oh alah, sik gayam. Alah. Duh. Hop, stop. Wis gede dicupuk dhewe miki ayo. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan, Mas. gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Nah. Wis Mas ning kono bae. Sabar ya, tenggolku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, enjing, Pak. Sugeng enjing. Nglilir rek niku wau. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih, bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem ngoten. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Lah nggih. Ya. Lho, penggemar wayang Nganjuk cik komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya cik lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos kemuso lali ya. Oh alah Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak nggih. Iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Mung ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten nggih, pun. Ya. Sak mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Coro koclok. Oh alah, ya. Gek lakon apa? Ya. Metik seri angling Darmo. Nah, luar biasa loh kan weekend. Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah untuk apa to, Pak? Lah gedene lek ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Kan aja nggae kacamata ireng ya ini iki. malah peteng ya kan.
ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu jenenge ula tampar Ken, Alam. kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. leres Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Heeh. Lho nanang delok dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang. Mergo PC audio nggih niki ya. PC audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. No. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku alhamdulillah kan aku ndak aneh-aneh. Lambe. Ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godho dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek penglihatanmu. Aliran listrik dipateni. Aduh ganti. Wani gonja garwane sang moho wiku Nanong anenggih sang nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemare Mbak Niken Apa? benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Lah, aku kowe kok ngerti jadwal Niken iki sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map. Apa hubungannya karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok ning postingan Ken. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton kan. Makasih Mas Enten Nanang. suantene to Bu. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Tanjake wong ayu ya. Ya, digarap ya. Nek Nggih, ngono, siap. nek lagune iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik. leres. Nggih, di aransemen tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, Siap. Monggo Ken Ah. iki. Gen ditembangne karo nduk Niken yo nang. Nggih, siap. Teman istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah niku demen kula siap. Retno Cungpe Siap. ket mangkat mau wis ngrasani aku ngobengi duet karo Nanang. Nggih kula krasa teng ati kula krasa Pak. Saestu Pak, saestu. Saestu niku Pak. Siap Pak. Nggih. Ah, lungguh sik ya Le. Nggih, siap. Nah, yuk coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados.
dangdut, Nduk. Balik kulung golewat jambare. Nduk kan. Salam. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mereka Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jatuh tindak panggung gandeng Yeah. mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliau tasih kepareng wungon lelenggan jatuh tindak panggung yo Nduk. Nggih, Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah menggo jatuh tindak panggung. Ngono ya, Truk. Ya, mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. Ya. Monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten apa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Nggih, Ada? kedap. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, ini mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki, Bu. Ya. Ya, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Ya, turuk. Monggo Ibu Indrawati. Nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih, nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih, nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sugeng enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, amargi ditanggap nggih Oh, makane nggih. remen. Nggih, mboten nggih, mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, Nggih. pokok 1 hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Oh, Saged ngoten. dicicil. Nggih, nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih. ngoten, Niki pinten. mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke Nggih. dicicil malih. Oh, tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih, gampang, Bu, nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000. Niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep lek mboten Nomor tambah. rekeningnya nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan Angsal sore. mboten?
Isuk awan sore ya pas hari H lho Pak maksudku. Pak sore ya terus mendino ngono kuwi. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no Bu. Ilang no muspro. Iya. Bang gampang mangke Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih, nggih. Oh nggih. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu? Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil panggaoke. Oh nggih aman-aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Wong Dicicil ngoten. laras nggih saged mboten Pak? Apa? Dicicil laras cicil saged mboten? Ya iso kepepete ya iso. Monggo Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih. Panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih, nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kadang jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih no Bu. Nggih. Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih nggih Pun, nggih manut. Nggih. Lah iya. Monggo wis lunas saya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Heeh, ben ora ngentot-ngentut wae ya. Heeh. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas Agus. Kok Agus to, coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi, padha aneh le kok ya. Iya. Kurang durok Pon dhuwur-dhuwur mboten saged mengki. Mboten niku nadane Mas Andi. Oh ngoten. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing japal ya jeneng ngarepe ayo terus ya. Wong ngoten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya kok kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Swantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi? Saestu ngalih musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing nggarai pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Semoga sami-sami. sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa. Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, karena Perangkatan- murid kita 2529. Nggih, nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak gelut. Nggak muat iya, tapi gelut, Gelut. pasti. Nah, maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik Ah. untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria Jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Nggih. Kok sakit mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih, nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Nggih. Nggih, nggih. Yang Maka pertama dari- itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu Guru banyak menasehati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu Guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu Guru. Betul, betul. Nggih. Nah, luar biasa, luar Nggih. biasa. Disiplin itu Karya- bagi kami nomor Nggih. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Nggih, ah. Pasti selalu akan terkenang
oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu guru. Nggih. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin Bapak. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak. Betul. Ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti Ya. hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka, Bu. Oh, Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih, sampun nggih Bapak. Sampun, Nggih. nggih. Mboten sah nyawer pun diwakili kalian Pak Kepala Sekolah. Oh, ngoten. Niki pun disiapne. Napa nggih? Repot-repot. Terus Mbah Nuwun, Bu. Nggih, Mbah Nuwun. Ya. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalica. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah, iki. Nah. Ya, cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Ya. Bisa kok Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker kawan kepengker nimbali dumateng kula sakanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya ta. Nangis sajroning atiku. Nalika
Cacake do ora ngeman kupinge dhewe-dhewe. Kuping tuwa elek krungu kaya ngene wak pang peng pang peng. Rada dilirene Mas, sound sisteme kebanteran iki wis. Nang kuping iso pang peng pang peng. Ya ngono kuwi rasane. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus jensete digawe dhewe-dhewe tur jensete loro sonku nek ngedap-edap iki kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Wah ngono. Ah, genset 10.000-an. Lah iya. Lah pancen ampe lan orane mbok penabuhe apike kaya ngopo, kompake kaya ngopo. Nek ning sound sisteme ora muni. Halah, nganti sengkleh tangane ora apik. Lho ya. Tadi kerja sama ya, Gong. Heeh. Weh, luar biasa. Yuk. Wanda. Ya. Ini kan gen sik sak lagu. Heeh. Gen duet karo Nanang tak pilihne Jingjik Perawan. Sing isih bocah sing ora duwe uni. Sindanku ki sing paling meneng dhewe kok Wanda rumah saku. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik Burini. Jadi nah. Sindan kok rumah saku bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi terus yo. Ora duwe swara kon menang. Wan. Wanda, ayo Nanang arep duet apa le? Nah. Ayo, mak pilihne mesti bener. Mengko aku wis apal karo Paranggono Dwija Laras Indonesia iki sing baku ya iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwija Laras Indonesia. Wayahe latihan ya ora mangkat. Mangkat terus, mangkat do semangat kok. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Glenas ngur mesem. Wan. Nggih, Pak. Lho eneng lak nggih, Pak, mboten, Pak. Saestu. Iya ta. Ya tenang. Leres. Lek miturut pengamananmu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Iya. Saestu, Pak. Sampeyan empero. Ya lihat auranya. Apa ya ketok ngono lho. Aura. Niku saestu, Pak. Saestu. Lintu-lintune ini kados mayang, Mbak Retno Jompes, do begasaan ngoten. Nah, tapi nek niki wo nyacat kualat. Isih suci ya nang lek kuwi. Saestu niku asli niku. Suci ki apa suci ki? Sak panci. Mboten, Pak, mboten. Mboten, Pak. Kak tua pok kowe engko perat. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih, saestu, Pak. Kula jenenge ngendikan ngoten ning kebrojolan. Lah iya, suci ki bersih. Bene, aku nek wis kadung Nda Wanda ya ngene to Nda. Wis tak go mulih Nda. Arep ngapa? Arep mbok go mulih. Wis sembuh wis sak karepku kok. Ya kuat aku. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun Sing Wanda iso. wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamunduti karek menikmati. Katresnan sejati, nggih Mas Nana. Rung duwe catetane, kok sampean nuntun aku malah wah aja to. Mau jari iso maca, iki kan enek tipine. Lah wong mripate rada ngriyi, Pak. Ngene. Ayo, apa sing apal, Pan? Dewande aku tak nyoba sing ora tau tak onekke, Dik. Apa? Napa niku? Kawin kontrakne, Dik. Lah, ya Wanda ya ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten Orang niku tau namung kawin. saya Pak. Pripun to Ora tau rabi ngono lho. Lah nggih niku Tau kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja. Ora gawe kawin kontrak. Ora mentolo nek. Yo. Nah, siap. Yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Pupusin nelongso Mbak Wanda nyuwun. Wis sajake kok mendalami to, Nda. Aku yang siap menggantikanmu, Nda. Oh iya. Ayo, Monggo. apa kowe mau? Pupusin melongso. Coba satu nada Mas Joro rada dhuwur sithik ngene ndak apa-apa. Aku nek olahraga. Tak ndamel ral.
Beh, sapa? Ya. Joro koclot. Wah, iki guys suara kodok. Kujluk. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke Bisa Laras Indonesia Komunikator sedaya mawon ingkang nyimak lumantar streaming wonten TikTok dalam tangga Matur nuwun nang karo Wanda. nggih. Ah, ora kerasa jam 3 punjul ya, Truk. Ya. Kok ndak karainan? Ya. Kok liyane disimpen nggo taun ngarep. Lah iya. Mbok menawa ditanggap meneh. Heeh. Ya. Sembah nuwun genduk niken Salindri wis gelem lenggah nganti wanci gara-gara. Heeh. Ya. Yo, netepi kewajiban aja nganti ketarabrak adzan subuh kudu wis paripurna paglarane.